Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kepada para jamaah untuk bisa menempatkan posisi. Insya Allah sebentar lagi kita akan memulai kajian Ahad ketiga, yaitu adalah kajian hadis. Monggo kepada para jamaah sembari istirahat dan kegiatan lainnya, insya Allah kita sebentar lagi akan melakukan kajian tematik di Ahad ketiga. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Amma ba'du. Yang kita muliakan bersama, yang kita hormati bersama guru kita, beliau Bapak Kiai Haji Hadrul Ihsan, yang pada kesempatan yang mulia ini akan membimbing kita dalam kajian hadis. Tak lupa juga kepada para alim ulama, para sesepuh, para cendekiawan, dan tak lupa kepada para jamaah yang kami muliakan. Yang kedua, salawat serta salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, para sahabat beliau, dan para pengikut beliau yang kita harapkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Amma ba'du. Baik para hadirin hadirat, setelah bulan lalu kita membahas hadis tentang bagaimana cara Allah mengangkat ilmu, maka kita akan melanjutkan dengan kajian hadis dengan tema yang tentunya sebentar lagi akan disampaikan oleh beliau Bapak Kiai Haji Hadrul Ihsan. Kepada beliau fal yatafadhal. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina wa imamina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah ma ba'du. Bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah salat asar Masjid Agung Semarang Kauman yang saya hormati, saya muliakan. Tentu kita awali bersyukur pada Allah. Alhamdulillah sore ini kita diberikan izin bertemu dalam kajian sore hadis. Tentu harapan kita pertemuan ini, silaturahim ini membawa kebaikan, membawa kemaslahatan kita fid din wa dunya hatta akhirah. Salawat salam semoga terlimpahkan hadirat Nabi Muhammad SAW yang senantiasa kita nantikan syafaatnya yaumul qiyamah. Bapak dan Ibu yang saya hormati, ada satu hadis yang akan saya sampaikan. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi, saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya naffasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Man uti sing sapa ngeseleman iku nafasa ngilangake, jembarake, ngilangake an mukminin sanging wong mukmin liyane, kurbatan ing susah, ing susah, bahkan satu susah, mingkura bidunya saking
piro-piro susah dunya. Nafasallahu mongko bakal ngilangake sapa Allahu Allah anhu saking man kurbatan ing susah min kurabi yaumil qiyamati saking piro-piro susah dino kiamat. Terus Nabi dawuh nggih, barang siapa yang jembarake nggih utawa ngilangake susahe wong mukmin sak susahan wae nggih, susah-susah donya nggih. Dadi kan wonten tiyang sing duwe susah kathah nggih, kaya awake ngidodong duwe susah nggih. Enu akeh susah. Niki nek ana wong kok gelem gampangake ngilangake susahe wong mukmin nggih. Susah urusan duniane wong mukmin. Ini orang ini oleh Allah akan dilapangkan, dihilangkan susah jamak nggih. Beberapa susah wonten ing yaumal qiyamah. Niku janjine Rasulullah pilih Allah menika badhe jembaraken kula panjenengan sami ngilangake susah kula sangka besok ten dina kiamat ketika kita ini mau menghilangkan, mau melapangkan susahnya orang mukmin yang lain. Lho nek kalian ngeten iki luar biasa, seneng nggih. Saiki lak ibu ngoten nah, wong sing nyusahno wong mawon iki. Nyusahno wong ngoten iki. Nek wong liya susah jadi senenge lak karo-karuan iki. Justru sekarang ini ada satu fenomena orang itu katakan hebat bisa nyusahno wong ya ono nggih. Lho namanya laib permainan ngoten. Permainan wong bermain itu menang dielulukan ketika mengalahkan orang lain ya. Jadi ketika kita bisa menyusahkan orang bangga. Mboten ngoten. Awake dhewe niki sebagai orang mukmin punya pedoman. Dawuh Nabi sing sapa ngilangi susahe wong mukmin nggih kancane, tanggane, keluarganya, temannya, siapa saja orang mukmin dari urusan dunia, maka kita akan dihilangkan susah kita besok hari kiamat. Misalkan ngeten ana wong mukmin kanca kesusahan nggih pengen nyaur utang, rasa nyaur utang nyilih awake dhewe ini dia kenapa ndak kita pinjami. Tapi lek nggih mboten kula percaya itu urusan lain nggih. Nah ini kan jengane ada kasus, ada sesuatu tapi secara umum nggih kenapa tidak kita pinjami? Mungkin kita punya kok. Ana wong mukmin sing njaluk mergo mungkin kelaparan, mungkin kurang dahar, macam-macam. Kenapa tidak kita beri kalau kita punya? Gitu. Nah, ini satu contoh mudah, contoh yang paling gampil. Ketika kita melapangkan orang mukmin, maka kita akan dilapangkan besok di hari kiamat. Padahal kesusahan kita di hari kiamat itu luar biasa, tumpuk-numpuk ora karu-karuan. Jadi susah awake di donya, mbek susah ten dina kiamat niku wakeh ten dina kiamat susah. Nek ten donya niki, nek kula sampean niki susah, bisa njaluk tulung kancane. Begitu nggih. Bisa. Kula susah tepang jenengan, Kang aku mangkang mulih rak duit, apa angkot rak duit sama duit po Kang. Niki iso nyilih, iso nyuwun nggih. Ten donya. Aku kok rada luwe iki nyuwun banyune arep nggih maem napa ngelak saged nggih saged. Tapi sok ten akhirat mboten saged, ten kiamat mboten saged. Nggih mboten saged. Tidak semudah itu. Yauma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih. Terus napa niku yauma yafirul mar'u min akhihi,
orang sama lepas lari dari teman-temannya. Wa ummihi wa abi, lari dari bapak ibunya. Wa sahibati wa bani, lari dari sahabat-sahabat dan anak-anaknya pun pakai dewi-dewi lah. Kullu mri'im minhum yauma idzin sya'nu yughni, saben wong kuwi di urusan dewi-dewi. Sibuk dan urusannya sendiri-sendiri. Nek pun ngeten ya ora iso sambat sapa-sapa. Ngantos nalika tiang-tiang niku sambat Nabiullah Adam alaihissalam, Nabi Adam kula mangtulungi, kula niki putu jenengan, kula niku anak-anak jenengan mangtulungi. Nabi Adam apa kata beliau? Aku ora iso, aku ki ana tau luput dhisik. Ngene macam-macam buah khuldi macam-macam kuwi pun sebataken. Mas Nabi Ibrahim nggih boten purun. Akhiripun wonten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nembe saged. Itu namanya asy-syafa'ah. Mula kita sadonga muga-muga entuk syafaate Kanjeng Nabi. Nah, nggih niku. Dados barang siapa yang menghilangkan kesusahan orang mukmin, maka akan dihilangkan susah kita, berbagai susah kita besok di hari kiamat. Waman yassara an mu'sirin yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah. Waman ute wong yassara kang gampangake sapa man ala mu'sirin ing atase wong kang susah, wong kang kangelan. Mu'sir itu bisa diartikan orang yang miskin, nggih, orang sebelah sulit, nggih, arep dar sulit, nyandang nggih sulit, arep apa sulit, mungkin namanya mu'sir. Lafal usrun itu angel, dari sebelah angel. Orang yang selalu menghadapi kesulitan, niku mu'sir. Mula mu'sir bisa diartikan juga orang yang miskin. Nek ana wong sing gelem gampangake yassara yu yassiru taisiran ala mu'sir, sing wong mu'sir, wong sing miskin, yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah, maka orang itu akan dimudahkan oleh Allah urusan dunianya dan akhiratnya. Masya Allah, luar biasa. Wong sing gelem nyenengake gampangake wong mukmin niku digampangno dening Allah somben urusan dunyane ngantos urusan akhirate. Ora mung donya tok tekan akhirat. Memang janji Allah itu banyak yang di akhirat, nggih, di masa besok. Kathah. Terus nggih janji di dunia juga ada, nggih. Tapi nggih janji ingkang wonten ing alam akhirat bijak niku. Janji Allah niku pasti nggih, pasti akan dilakukan oleh Gusti Allah, akan dilaksanakan karena Allah niku la yukhliful mi'ad. Allah tidak pernah nulayani janji. Nah, niki Nabi yang dawuh sing sapa nggampangake wong sing kangelan, Allah bakal gampangake wong kuwi mau urusan dunyane ngantos urusan akhirate. Cuma kadang-kadang gini tiang niku sosok welas karo wong nggih, tapi ora berbuat apa-apa. Menurut saya dalam konteks yang lain nggih. Yang namanya rahmah niku nggih, rahmah. Niku nek ayat napa niku mawaddah wa rahmah niku, rahmah nggih. Rahmah niku welase ati nggih. Terus berbuat atau ada aktivitas, ada langkah untuk berbuat baik pada orang yang diwelasi. Kula welas kalih anak kula, misalkan nggih. Niku sing jeneng rahmah, ati niki welas terus kula berbuat kebaikan untuk yang saya welasi. Niku rahmah namanya. Dadi nek kapan ana wong kok nyawang wong liya welas, mesake yo, mesake, tapi ora berbuat apa-apa, itu bukan rahmah. Bukan rahmah. Mula nek welas niku aja mung dirasake tok ngoten nggih. Diwujudno dengan perbuatan. Itu namanya rahmah. Lah niki wong yasa niku wau nggih. Wong kok kangelan to,
mung delok ketok, mesak ketok, tapi tidak pernah kita taisir. Kita tidak pernah menggampangkan mereka, nggih, tidak ada apa-apanya. Tidak ada apa-apanya, nggih. Nuwun sewu. Kadang-kadang nggih awake iki sosok niki konteks yang lain nggih. Nah, sosok ten dalan-dalan niku ana wong sing napa ten bangju napa-napa nggih, sosok kita welas nggih, welas. Tapi kita tidak berbuat apa-apa nggih, itu bukan rahmah. Nah, bukan rahmah. Mila nek kapan wong lanang wedok niku rahmah nggih, niku nggih kudune nek kapan sing wedok niku welas sing lanang ya berbuat apa yang menyenangkan yang laki-laki itu, ngoten. Kalau yang laki-laki itu rahmah pada istrinya, ketika melihat istrinya itu dengan kasih sayang, maka ada aktivitas, ada apa? Ada gerakan, ada upaya untuk berbuat baik. Niku rahmah. Terus riqatul qalbi wal ihsan ilal marhum, niku rahmah. Nah, termasuk ketika kita mau membantu orang lain, setelah kita merasa iba, kasihan, itulah namanya rahmah. Bila napa menika innama yarhamu min ibadil arhama nggih, dados yarhamullahu min ibadir ruhama. Ngoten nggih. Jadi Allah itu akan rahmah kepada hambanya kalau hambanya itu punya sifat rahmah kepada orang lain. Ngoten nggih niku. Irham man fil ardi yarhamka, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Rahmato marang wong ting bumi, maka yang di langit akan rahmah kepada kamu sekalian. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Lajeng terus boleh. Wa man satara musliman satarallahu fid dunya wal akhirah. Wa man ute wong satara kang nutupi sapa man musliman ing wong Islam. Nggih. Satara mongko nutupi ing man sapa Allahu Allah fid dunya ing dalam dunya wal akhirat lan akhirat. Tiyang kadang-kadang ngeten nggih. Ana wong mukmin kancane dulure niku sosok ana sing salah, ana sing duwe keluputan. Niku nek keluputan niki wau napa nika sampean udal-udal niku dadekne wong niku susah. Nah niku ora entuk nggih, mboten entuk. Terus nek ana wong sing luput dikandani ben apik piye, aja dibuka sak nggon-nggon nggih niku. Jadi namanya kasful aurah. Buka nopo kekurangan orang lain tidak boleh, itu tidak boleh. Bahkan kita dituntut untuk nopo menutupi kekurangan orang lain. Pamane ngeten. Ana wong nopo nyilih duit kula gawe nyilih duit kula nggih. Gayane nyilih duit kula. Niki kula rasa ngomong-ngomong, weh kae masih bar kok nyilih duit kae. Oh, terus ngoten bar ngoten ngopo ngoten niku wong. Ngoten nggih pun ben mawon ngoten nggih. Jadi tutupi mau ndak usah dibicarakan. Kalau tahu misalkan kok mau nggonmu napa anu kangkae mau misalkan biasa silaturahim kok mau ngobrol-ngobrol tok wae. Terus kita berupaya untuk menutupi kekurangan orang lain. Ojo malah ngubal-ngubal kesalahan orang lain, itu ndak boleh, ndak boleh. Ana wong misalkan nggih salate ora patek napa komplit umpamane iki kandhani ora usah diomong tekan endi ngoten. Nah kecuali kalau orang itu misalkan ketika berbuat maksiat itu dengan mujahiran menampakkan ya, dia duraka ditampakkan iki lho aku duraka. Dia misalkan rak poso iki lho aku rak poso. Itu boleh disampaikan pada dia orang yang mujahir, orang yang menampakkan kedurhakannya pada Allah. Tapi sebenarnya tidak seperti itu, mboten angsal. Nutupi mulah kurange wong
liya. Pun ngoten gampil. Kula kiten maknane sampun paham kabeh nggih ngoten. Aja ngasik gawe isine, gawe malune tiyang sanes ngoten. Ku malah tambah ana apa niku ana wong salate ora patek semangat, diunek-unekke tambah ra semasisan men yo gitu. Oh. Ana wong cetil diunek-unekke cetil, wah tambah cetil meleh malah niku. Nggih, mboten ngoten. Niku teks hadis begitu. Wa man satara musliman satarallahu fil dunya wal akhirah. Ajeng wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhihi. Wallahu ta Allah iku fi aunil abdi ing dalem mitulungi kawulane. Allah akan selalu menolong hambanya. Maka nal abdu fi auni akhihi, selagi kawula niku fi auni akhihi ing dalem nulungi kancane. Jadi Allah akan menolong kita kalau kita ini juga menolong teman-teman kita. Dinulungi kanca nggih. Niku dadekake Allah nulungi awake dhewe. Nah, hadis niki sekaligus nggih menerangkan bahwa tinulung menungso ya entuk ngoten nggih, ngoten. Nulungi menungso ya entuk, njaluk tulung menungso nggih entuk. Mboten entuk mawon nggih. Dados enten hadis nek kowe iki njaluk tulung yang Gusti Allah. Niku hakikinya seperti itu. Hakiki seperti itu. Tapi kalau kita ini berpikir yang syar'i, nggih, sing kasat mata, nggih mboten kudu ngoten terus-terusan. Dengan lara awake mriyang, nggih njaluk tulung mbek dokter lah. Mbek wong sing ahli berobat to menapa. Yung lara kok omong ya Allah Gusti kula paring mari Gusti ora mari-mari ngoten lho. Tapi hakikate mbuh sampean kula niki nyuwun tulung dokter, mbuh nyuwun tulung kanca mergo pengen banyu ora ndek banyu njaluk banyu. Mbuh napa niku hakikate tetep nyuwun ten Gusti Allah. Manusia itu adalah lantaran kabeh. Artosipun apa? Minta pada Allah itu pasti, ya pasti. Tapi ketika urusan-urusan yang sifatnya napa menika syar'i ngeten menika sing kasat mata ngeten, nggih awake dhewe njaluk tulung ten mungsuh ora apa-apa, tapi hakikate tetep pada Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan nek ana wong omahe kobong. Wis ngene ana wong omahe kobong niku njaluk tulung sapa ki? Allah, ya Allah, tolong ya Allah, makhluk kobong entek omahmu nggih. Nggih tetep wonten menungso. Tapi tetep niku hakikatan Gusti Allah ngoten. Dadi nyuwun ten menungso niku sebagai lantaran nyuwun ten Gusti Allah ngoten. Nggih. Jadi bukan berarti kalau kita minta pada manusia tidak minta pada Allah, bukan seperti itu. Nggih. Tetap kita minta pada Allah. Kita minta pada tolong pada manusia niku sekedar lantaran ngoten nggih. Sampeyan badhe jati klambi nyuwun tulung sapa sampean? Nah, nggih niku urusan-urusan ngoten niku ya menungso to nggih. Wong menungso entuk nulung menungso kok nggih. Menungso entuk nulung menungso entuk njaluk tulung menungso niku pun enten dawuh Nabi. Wallahu fi aunil abdi ma damal abdu maka abdu fi auni akhihi. Terus kita itu akan diberi pertolongan Allah sepanjang kita menolong orang lain. Jadi tulung-tulung itu ono entuk nggih. Ojo kesaminan samin banget. Ora tau mbek menungso sebab Gusti Allah. Yo tapi yo awake dhewe ora makome nggih. Nek makom wis dhuwur nggih saged wong nggih. Nek makom awake dhewe makom rebece ngene iki yo makom isih butuh menungso. Tapi ini ku wanti-wanti kula hakiki tetap kepada Gusti Allah. Saniki enten dawuh ngeten. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa.
wala ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Apa maneh? Wa ta'awanu tulung-tulungano sapa sira kabeh 'alal birri ngatasé kebagusan. Kan aku njaluk tulung temen manusa to. Kita saling minta tolong sama kita umat manusia. Tapi ini kabeh lantaran hakikate pitulung tentu ten Gusti Allah. Niku untuk menolak ojo njaluk tulung ning nggon setan, ojo njaluk tulung ning nggon jin, ojo njaluk tulung ning nggon wit sing gedhi. Lah ngoten niku. Ojo njaluk tulung ning macam-macam. Njaluk tulung Gusti Allah ngoten iki. Lajeng waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Waman te wong salaka ngambah sauman tariqan ing dalan yaltamisu hale murih sapa man fi dam tariqan ilman ing ilmu sahalallahu lahu sahala mengko gampangake sapa Allah lahu maraman tariqan ing dalan ilal jannati marang swarga. Ringkese sing sapa ngambah dalan ngaji golek ilmu nggih tentu ilmu sing manfaat ilmu agama tentu nggih niku nggih ngoten. Maka Allah akan mudahkan orang itu tariqon ilal jannah, jalan ke surga. Jadi ketika kita itu ngaji, melaku ngaji, bu ngaji napa mawon, sing penting ilmu sing manfaat nggih, nambah ilmu sing bisa dadak ngerti di halal di haram, sing hal dilakoni, sing haram ditinggalake niku gampangake dalan ten swarga. Kenapa demikian? Nggih logis mawon. Ketika orang itu mau ngaji, mau belajar agama, Al-Quran terutama, dan yang lain juga, maka orang itu akan bisa membedakan mana perintah, mana larangan. Sing perintah dilakoni, sing larangan ditinggalno. Mana halal, mana haram. Sing halal dikonsumsi, yang haram ditinggalkan. Lan pun ngaten nggih pun kan swarga ten iki. Kan iki dalan swarga. Wong swarga dhewe mung amar ma'ruf nahi mungkar. Meninggalkan yang mungkar, melakukan yang ma'ruf niku pintu surga tembiku niku. Ngoten. Mula ngaji sing ngilmu niki ngilmu marakake ngerti apik lan ala. Bedake apik lan ala. Sing apik dilakoni, sing ala ditinggalke. Niku lho seperti itu. Dibandingkan dengan orang yang tidak pernah belajar agama, tidak pernah salaka tariqan, tidak pernah belajar agama, maka dia tidak akan tahu apa-apa. Tidak tahu apa-apa. Lu ibadah kenteng, ngeten-ngeten. Wong ibadah kenteng, nek ora ilmune niku kopong. Ten kitab Ihya kula bimon maos niku. Ngibadah yang tanpa ilmu itu ibadahnya mati, ngoten. Jadi mati, ibadah itu mati. Ya ibadah ada tapi mati. Tapi ibadah sing nganggo ilmu niku hidup ibadahnya. Niku nggih niku ten juz tunggal nggih paling separuh munggah sik lah ngoten. Kula nggih maca niku nggih. Terus niku ada kalau ngoten ibadah yang tanpa ilmu itu ibadahnya mati. Jadi mboten dene napa-napa. Ya ibadah tapi mati. Ini ibadah orang ilmu niku hidup, hidup. Karena apa? Orang ibadah yang tahu ilmunya itu dia ngerti iki sah apa ora sah. Ngoten. Tapi yang ibadah orang ilmune mboten ngerti iki sah ora sah. Wong salat tanpa ilmu iki mau bener apa ora mboten ngertos. Sing penting anggar salat mawon. Mau wudune bener ora orang ngerti mbur ati kabeh. Nah niku niku nggih. Mula lurung ilmu niku memudahkan kita untuk menuju surga. Karena apa? Kita akan ngerti di apik di Allah, sing apik dilakoni, sing Allah ditinggalake, ngoten dan seterusnya. Wa majtama'a qaumun fi baitin min baitillah yatluna kitaballah wa yatadrusunahu bainahum illa nazal alimul as-sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa hafathumul malaikah wa dzakarahumullah fi man 'indah. Wa mastama qaumun lan ora kumpul sapa kaum fi baitin dan omah mim buyutillah sing dropo omahe Allah taala
ya celuna hale padha maca sapa wong akeh kitab Allah wa yatadarasunahu lan deres-deres bertadarus saling belajar ing kitab Allah wau bainahum di antara mereka illa nazalat kejebot tumurun alihi mengatasi wong mau apa as-sakinatu anteng wa ghasyatumur rahmah lan nutupi ing wong mau apa rahmatur rahmah wa hafat sumul malaikah lan ngepung hum ing wong akeh opal malaikatu malaikat wa dzakarhum lan nyebut sapa Allah ing wong akeh fi man dan golongane wong aindahu kang ing sani Gusti Allah. Dados nek kapan wong gelem kumpul-kumpul nggih fi baitin min buyutillah. Omahe Allah niku ya masjid, ya musala nggih. Karena itu umum maka bisa berkembang ke tempat yang lain, pondok pesantren, bahkan di rumah pun. Dados bahasa kapan wong kumpul-kumpul ning omahe Allah niku bahasa sing umum ngoten. Ngene kene kowe engko nek jajan ning warung bayar yo ngoten. Bayar yo. Di warung niku mboten dadi koyit niku, mboten. Timbuh jajan tempuh diwan yo bayar. Nggih, ngoten. Kowe iku nek jajan ning warung bayar. Berarti ndak ning warung ora bayar ngoten. Ya bayar, bayar. Jadi bahasa ning warung itu bahasa umum nggih, mboten menjadi koyit ngoten. Nah, sing penting angger wong do gelem kumpul-kumpul, do maca Al-Qur'an, des Al-Qur'an nggih, niku Allah akan turunkan as-sakinah, ketenangan. Allah berikan rahmah, kasih sayang. Wah niku kebagusan Allah bari tumibo. Lajeng wa hafat sumul malaikah dan akan diubengi oleh malaikat. Mula anggere wong do kumpul kok deres-deres mesti anteng atine nggih. Anteng atine, nikmat, adem nggih. Karena jaga malaikat pirang-pirang nggih. Tapi apa ana wong tadarus kok degelutan ta ono. Mboten enten nggih. Tapi sampean lho dangdut lapangan sing gelut ayo pirang-pirang. Nggih. Tapi nek jengane deres Quran ora ana terus kok gelutan ana. Niku kebangetan niku mboten enten nggih. Karena apa namanya itu hafat sumul malaikah, malaikat menjaga kita. Istilahnya ada malaikat luar biasa. Dan bahkan wa dzakarahumullahu fi man indahu, kita akan disebut-sebut digabungno karo wong sing ten sisi Allah mriku, para malaikat. Lho ngoten nggih. Dikategorikan sama dengan mereka dengan apa? Dekat dengan Gusti Allah. Nah, niki sing terakhir iki. Dawa hadis iki. Wa man batta bi amaluh lam yusri bihi nasabuh. Wong sing kendhu ngamale, kalau tak balik global mon. Wong sing kendhu ngamale niku ora bisa nyepetake nasabe. Ngeten nggih. Kula niku umpama duwe nasab hebat nggih. Wah, nasab kula jos nggih. Tapi kalau niku lendet, ngibadah kula nggih lendet nggih. Salat nggih halas sangko. Itu tidak bisa dipercepat oleh nasabnya, ngoten lho. Mboten iso wingi ora cepet dhewe lah wong nasabe aku hebat, mboten saged. Jadi orang yang lambat amalnya tidak bisa, nasab itu mempercepat amal tidak bisa. Gini biji 5 nggih tep 5 ngoten lho karepe kula. Nggih, nek ngibadahmu biji 4 nggih 4 ora terus iki hebat mboten nggih. Niki teksnya begitu. Teksnya seperti itu, ngoten. Niki sebenaripun wanti-wanti dumateng sinten mon sing nasabe dudur aja ngagul-ngagulake napa nasab. Ngoten nggih niku. Ngibadah iki sing penting ngoten nggih. Bukan terus nasab hebat terus ngibadah kedua boten. Terus ketika kita ini lambat, lelet beribadah, maka tidak akan otomatis dipercepat oleh Allah karena nasabnya tidak. Maknanya apa? Nasab tetap nasab, tapi nasab tidak bisa diagul-agulkan untuk mempercepat amal kita. Ngoten monggo ada masukan. Rawahu Muslimun, hadis diriwayatkan Imam Muslim, Abdul Husain Muslim al-Hajjaj al-Muslim al-Qusyari an-Naisaburi.
Mboten monggo kula aturaken dumateng ingkang sami rawuh. Masya Allah, jazakallah khair Bapak Yai Hadarul Ihsan, di mana di situ sangat dijelaskan bahwasanya sesungguhnya rahmat Allah itu sangat luas. Rahmat Allah itu sangat luas sehingga kita sebagai hambanya kita berikhtiar sekuat tenaga untuk bisa menyebarkan kebaikan-kebaikan. Baik Bapak Ibu para jamaah, bagi yang ingin bertanya, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Wonten wabarakatuh. hadits kursi disebutkan ya ibadi kullukum dhal illa man hadaituhu. Pertanyaannya, siapa yang menjadi pemberi petunjuk itu? Terima kasih. Nggih. Nggih nek delok hadis niku nggih. Kullu ibadi napa dhallun. Semua hambaku itu sesat, nggih. Illa man hadaituh. Kecuali orang yang aku beri petunjuk, ngoten. Nah, siapa yang beri petunjuk? Nggih Allah otomatis. Itu kan hadis qudsi nggih, hadis qudsi. Dan sapa sing nuduhke? Nggih Allah, ngoten. Di Allah yang menunjukkan. Jadi hidayah itu hanya dari Allah. Nah, lajeng persoalannya bagi kita kadang-kadang sok menapa niku maca selawat nggih. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Kabir. Terus tawassalna bi bismillah wabil hadi Rasulillah. Nggih. Wabil hadi Rasulillah. Lan kelawan al-hadi kan yang memberikan petunjuk. Kok Rasulullah bukan Allah? Ngeten. Enten hada yahdi hidayatan. Ada hada yahdi hidayatan wahudan. Hidayah huda itu dari Allah. Tapi enten hada yahdi hadiyan. Niku ayat dalayat dulu nunjuke biasa. Terus Kanjeng Nabi niku al-hadi niku mboten hidayah. Tapi nunjukno dalan sing bener. Iki lho wong kafir nek mok sembah kowe dosa nggih. Iki lho wong-wong kafir nek kowe gelem nyembah Gusti Allah kowe swarga. Niku hidayah niku. Terus ada hada yahdi hidayah niku Allah sing duwe. Atau al-huda sing gadah Allah. Tapi kalau hada yahdi hadyun, al-hadyu itu petunjuk biasa. Kowe nek Pak ngalor nek Pak ning juar iki dalane. Kowe nek pengen selamat iki dalane. Kowe nek kono bletok, nek kono iki dalane lurus. Niku al-hadi teng Kanjeng Nabi. Mboten hidayah. Mergi Nabi itu tidak bisa beri hidayah. Nggih ngoten. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi may yasha. Muhammad siramu ki rak bisa awe hidayah. Walakinnallaha yahdi may yasha. Sing awe hidayah namung Gusti Allah. Niku sing hidayah atau huda, al-huda. Bukan al-hadyu sing nuduhke biasa, mboten nggih. Terus pitano. Dadi ampun kaku nggih, ampun kaku. Terus ada hada yahdi yang jadi hidayah atau al-huda, ada hadi-hadi yang menjadi al-hadyu, pituduh biasa. Sing niki sing hada yahdi ten kula dengan Kanjeng Nabi niku namanya ad-dallu, napa nggih? Ad-dalil nggih, atau ad-dallu nuduhake. Ngoten. Dados mboten hidayah sang Gusti Allah. Ada dua macam. Nek wong kang ngendikaken hadis qudsi menika nggih leres memang. Coba kalau kita tidak punya hidayah, kapan kita jadi baik? Gitu. Kita ini bisa jadi orang Islam, suka masjid. Ini kan hidayah Gusti Allah. Hidayah Gusti Allah. Ngoten nggih. Nggih awake iki memang mencari. Hidayah itu juga ada proses untuk mencari. Ada usaha, ada ikhtiar ada nggih. Sehingga dan ikhtiar kita diberi petunjuk. Tapi ada juga sing meneng-meneng ujug-ujug itu petunjuk ngenten. Enten mawon ya ujug-ujug niku untuk itu doa enten mawon. Nuwun sewu. Ana wong non muslim ujug-ujug seneng Islam. Enten to nggih? Lah enten nggih pun niku tanpa ikhtiar.
Nah, itu Allah yang berikan seperti itu katanya. Ngaten nggih? Nggih. Leres nek kapan ora diparingi hidayah ya kesasar pun mawon. Orang kan cuma dua kan nggih. Jadi yang diberi Al-Mahdi, yang tidak namanya Al-Mudallu yang disesatkan. Monggo yang lain lagi. Mungkin mau tambah lagi? Monggo jamaah yang ingin bertanya, akhwat maupun ikhwan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiai Hadir Iksan rahimakumullah taala. Ingkang kawula tangetaken kados pundi ada seorang muslim wal muslimat niku ngibadahi masyaallah. Ibadah apa? Ngibadahi luar biasa. Oh, luar biasa apik napa eleke? Nggih. Niku ingkang sepindah. Ingkang nomor kalipun piyambak itu merasa cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing mau takoke napane niku? Dalem Sing mau takoke napane? sing kula tangletke niku wau napa piyantune napa niku pamer ing dalem amaliyahipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok sampean cerita ana wong lanang wedok ngibate luar biasa. Wis notoke ra entet ngono. Nggih, nggih. Ngoten. Nggih. Terus rampung ngoten nggih, ibadah rampung. Ngeten nggih. Dadi awake iki iso ngibadah kan hidayah wae hidayah. Mula nalika kita ini bisa ibadah, nggih. Beribadah itu bersyukur pada Allah, bersyukur pada Allah. Dan ini kitab hikam dulu sebataken nggih. Ojo banggake ngibadahmu. Apa boleh terus pamer lah pun ojo bablas. Bangga mon ra entuk kok. Bangga mbek pamer kan beda. Kan luwih gede pamer kan kuwi. Nek bangga kan hebat. Pamer kan iki lho ngoten ya. Itu ndak boleh. Jadi ketika kita ini jadi ahli ibadah, ini kon syukur nang Gusti Allah. Kon syukur alhamdulillah, syukur. Sehingga dengan begitu dia akan lebih senang beribadah berikutnya, ngoten. Ngoten nggih. Tapi nek kapan ibadah kok dibangga-banggakno, iki lho aku deloken iki lho pakaianku itu religius ngene lho, ngoten. Ngoten niku terus mangke kan bisa meremehkan orang lain, ngoten. Dan ada kesombongan tentu kan, ada kesombongan kan begitu nggih. Pun intine nek ana ibadah niku nek ya aja dibangga-banggano lah, ngoten. Kita pikir ngoten kok nggih. Tapi kon syukur ten Gusti Allah. Alhamdulillah kok diparingi gampang ibadah. So tahajud, alhamdulillah kok diparingi gampang tahajud. Ngoten terus hebat aku ngoten nggih niku aku. Ngoten rasa ngono lah, rasa bangga-bangga. Jadi ibadah itu bukan dibangga-banggakan nggih, tapi napa disyukuri ngoten. Justru malah kalau perlu merasa kurang ibadah itu ngoten. Dari akhlak kita seperti itu. Sehebat apapun kita itu jangan merasa hebat, tapi merasa kurang. Ngoten. Nggih. Lu aku wis duha wis 8 rakaat wis pol to. Wis pol duha, tapi kan masih ada banyak salat-salat mutlak kan masih banyak. Ibadah kan ra mung duha tok, bisa sedekah juga ibadah to. Ngoten ya. Dadi wong niku sing marake wong mandeg ibadah mergo banggane wau. Dadi sing mau citake jenenge karepe ngono kuwi. Karena dia itu bangga, maka dia berhenti ibadah. Itu semono kuwi lah, ngoten semono kuwi. Ngoten nggih. Pun. Nggih, monggo. Monggo. Esuk takon meneh, sampeyan esuk takon meneh. Enten ingkang ajeng tanglet. Santri putri enten ingkang ajeng tanglet. Apa kaya mriki ono. Oh nggih, ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiat-kiat apa titip apa agar kita tidak jadi sombong? Terima kasih. Nggih. Kita itu sombong karena merasa orang lain kecil. Betul nggih? Jadi kalau pengen tidak sombong ya jangan merasa besar kita ini. Lihatlah orang lain lebih besar. Kan gampang toh nggih? Gampil mawon. Terus ben ora sombong deloken wong liya kuwi yo hebat ngoten. Karena ketika kita melihat orang lain itu kecil, itu pasti kita tuh akan merasa besar. Wah itu sombong ngoten nggih, sombong ngoten nggih.
Nggih memang sombong niku yo dong-dong ana sing entuke, tapi nyombongi wong sombong. Ngoten nggih. Tengger makalah-makalah saya dikandhake at-takabburu 'alal mutakabbiri shadaqatun. Nyombongi wong sombong kuwi sedekah. Ngoten. Ben meneng ora sombong meneh ngoten nggih. Niki njur cerita nggih, cerita. Yes, ora patek serius lah tapi cerita. Dadi ana wong iki sombong. Nggon kampungku kuwi ana undi-undi sak beduk. Undi-undi apa? Sak beduk. Undi sak beduk. Gedhi nggih? Gedhi. Wah, kemaki sak beduk kok jos siji yo pinter. Sepira? Sak beduk undi-undi. Nggon kampungku luar biasa. Nggonmu ora ana. Oh, nggonku. Toples sak masjid. Ngoten nggih. Lho kok gede temen lagi wadah undi-undimu kuwi masalahe ngono nggih. Meneng ya Mbak nggih, meneng. Oh iya ya, nek kapan undi-undi sak beduk ya toplese sak masjid. Bener kuwi gitu. Bener. Oh, nggonku kerupuk sak lapangan. Lah kecil sak lapangan. Lho, nggonku wajan sing goreng kerupuk sak kampung ngompone. Lho kok lagi goreng kerupukmu kuwi mau. Akhirnya meneng ora sombong. Ngoten lho nggih niku ngoten nggih. Nah, ada efek samping dari kesombongan itu. Napa efek negatifnya? Orang sombong itu bisa salah berpikir. Bisa salah berpikir. Ngoten nggih. Kowe kok yo jebul dhewe niki napa niku ora ana apa-apane. Petuk karo kancane. Kowe haji Kang, wis ping pira? Ping loro, ping pisan, aku ping pindho kan. Jebul sing ping telu. Lah nggih, wong sombong ngoten niku lho. Ora mikir nek liyane luwih akeh ora mikir ya mriki. Wah, paling top dhewe. Ping pindho ping paling top. Buangane karo wong sombong entek-entek. Wah, kaji ping pindho. Iki kan perkara kata sing apa? Jual bubur to. Tukang bubur kok niku jebul sing ngomong liyane simen iku ping telu. Wah, aku lho ping telu, kowe kono aku lho ping 5 wis anu. Dadi niki sombonge ra kena ge pamer. Sabar nggih. Ingan ngertos ceritane iblis nggih. Iblis itu la'natullah alaih. Iblis niku sombong nggih. Aba wastakbar. Cetha nggih. Wastakbar. Wa kana minal kafirin. Sombong. Dia mengatakan, nggih, khalaqtani min nar. Wa khalaqtahu min tin. Kula ken nyembah Adam Gusti, no. Ngoten nggih. No. Kula niki njenengan dadekke saking geni Gusti. Adam saking lemah. Khalaqtani minna. Ana khairu minhu. Aku lebih baik daripada Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Sama ndamel kula niki saya geni Gusti. Adam lemah. Kula nggih luwih apik to. Oh, ngoten nggih. Berarti menurut iblis geni kuwi luwih apik ketimbang napa? Lemah. Pun sakniki mah budake. Apik endi lemah mbek geni sakniki pun. Deloken pun apik endi nggih. Wong geni ngentekke omah kok. Nggih to nggih. Ngentekke omah. Adam iblis ndak seperti itu iblis. Niki iblis krungu niki, iblis krungu iblis. Ben krungu iblis. Nggih. Terus dengan delok lemah niku dianggepe sepele. Oh mboten lemah niku kula sing matur. Lemah didu mek geni niku menang lemahe, Pak. Mesti menang lemahe. Sampeyan tahu wong obong boto. Nggih. Lemah to niku diobong. Genine mati, apa yang terjadi? Boto kena didol nggih. Tutuke ndas wong loro niku lho, benjut niku. Nggih. Lho ngoten. Niki iblis salah berpikir karena dia sombong gitu loh. Jadi sombong itu bisa salah berpikir. Kan ngoten ya. Keramik itu kan karena apa? Mungsuhan antara api dan tanah toh. Akhirnya tanah sing menang, dadi boto, dadi gendeng, geni wis bar wassalam lho ngoten. Dadi iblis bodoh ngoten nggih niki iblis krungu lho, iblis krungu. Ben krungu ngoten. Pun ngoten apa malih monggo yang lain. Napa? Pun sampun pun sore. Monggo menawi tas wonten. Kawula lajeng tanglet Yai. Nggih, Punten niki. Tadi dikatakan bagaimana kita untuk
berbuat baik kepada orang agar kita ditolong Allah di kelak. Nah, yang jadi pertanyaan adalah siapa yang menjadi prioritas terlebih dahulu? Nggih. Wa atidal qurba haqqahu. Tentu orang yang sekerabat yang kita dahulukan. Itu pasti nggih, pasti. Nggih, kerabat. Nah, kemudian mungkin ada level tetangga, nggih, ada level-level saudara, ngoten nggih. Nggih niku situasional lah ngoten nggih. Dengan misalkan sekarang punya sesuatu yang berlebih nggih. Tapi tonggo sama niku tonggo kabeh ora ana keluargane. Kan bisa mawon. Kalau kita hidup di kota, tetangga kita bukan keluarga kita, bukan saudara kita, ya itu mereka yang kita berikan. Jadi sangat situasional. Tapi kalau ayat wa'atidal qurba haqqahu, maka kerabat ini punya hak untuk didahulukan. Ngoten nggih niku. Dan memberi itu Bapak Ibu sekalian tidak harus pada orang yang butuh sebenarnya, nggih. Maka dalam kitab Fathul Mu'in dipun sebataken sing jenengane sedekah niku, nggih. Sing jenenge sedekah niku aweh marang wong sing butuh. Utawa aweh marang wong sing ora butuh, utawa wong sugih tapi niate golek ganjaran. Ngoten nggih niku, niate golek ganjaran. Kula aweh marang wong sing butuh sedekah. Dia butuh, mang butuh saya beri, saya tolong nggih. Nun sewu wa masa ila fala tanar nggih, kita kasih niku sedekah. Tapi nggih dong awake iki nek bodoh ya aweh marang wong sing sugih-sugih. Nun sewu kathah santri sing munjung kiai. Wonten mboten bodoh-bodoh? Niku sugih ndi santri mbek kiai tak takon kula. Sugih ndi? Ya sugih kiyaine. Lho nggih nun sewu lho umume lho nggih. Tapi santri tetap munjung pada kiai. Ini kenapa? Minta mendapat pahala dan sebagai ta'ziman wa takriman pada beliau. Ngoten niku sedekah niku ana loro cara Fathul Mu'in nggih. Halaman iki kula lali tak siapke ora ngerti tekan bab niki barang ngoten nggih. Niku aweh marang wong sing membutuhkan atau fakir nggih, atau memberi pada orang sing ora butuh tapi niate golek ganjaran pahala. Ngoten nggih niku. Nggih. Mboten apa-apa aweh wong sugih apa-apa. Wong nggih, kathah nek bodho kathah. Munjung kiai ini ingkung terus apa terus kiai ini ra duwe ingkung. Kadang duwe ingkung wis akeh. Nur jawu nggih, akeh ngono nggih. Tapi ya tampa wae, aja terus kemaki. Wis akeh ingkungku. Oh, ingkung goreng ge apa? Aja rasa ngono kuwi iki jenenge nyusahno wong gelo-geloni wong tampa mawon nggih, tampa. Wong kono nyata golek ganjaran kok ngoten nggih. Pun nomore. Nggih cekap nggih. Pangapunten. Pun. Baik, alhamdulillah tiba di penghujung kajian yang mana ilmu tadi yang sudah disampaikan sangat luar biasa. Semoga kita bisa mengamalkan sedikit demi sedikit. Amin. Dan nantinya juga kita semoga bisa istiqomah. Dan insya Allah nanti kajian ini rutin setiap Ahad sore dengan tema dan pemateri yang berbeda-beda. Baik jamaah sekalian, mari kita tutup dengan bacaan Al-Asr dan doa penutup majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi husrin illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sekian alfu minkum wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad